Dang, pembukaan. Terus bertemu lagi. Oke guys, jadi hari ini mama mau balik Pati karena apa jenenge kan anaknya kan yo akeh guys yo. Si cowok iku ora tau semenjak kene ora tau disambangi. Ora tau ditiliki kesakno guys. Wis apa angger setiap sambangan ngono kuwi dene sing nyambangi. Maksudnya kan yo mama ning kene yo sibuk upuk-upuk ning kene. Jadi hari ini mau apa sesuk mama pe sambang makanya mama kesana ngono guys. Jadi ya yo di rumah no drama pagi-pagi yes. Lulu orang bersama gua yo. Sampai pagi-pagi lo drama mau sekolah gue uncalin ke kali langsungan jebur gitu aja ya. Udah deh. Ya no drama oke okay? Wes guys lanjut gimana bunda pe unboxing dan unboxing. Unboxing bagaimana tak anu ngene aneh kan sekarang unboxing kok Wes buat video. Video ngene aneh tok. Wes. Ya wes. Unboxing aja kena resine ah ngisore ngono kok. Kan duwe gunting lho. Nyenyek anda. Mbok nuranti gunting aku. Bim salah Bim jadi apa? Prak. Ya tapi hidden kayak WM dah. Ternyata bagus. Harganya dia ada 300. Memang yo iki tahun ini malah larangan ngene celana larang daripada cewek. Iya. Ya kan gantian dah kan tahun wingi yo wedoke sing larang lanange mau piro. Ya, sekali-kali. Besok tahun Kuwi delok mah kuwi ukuran apa sing kuwi? M. M. Ukuran M untuk Iya. M gede lho, Kak. Yo ki wae cilik. Ukuran dadi. Itu ngene Bapak Utoyo XL karena wetenge wis semakin menjulang tinggi. Ya itu pantatnya pindah ke depan. Pantatnya jadi Ya wis gitu. ya, ini tokonya amanah. Bagus, apik banget. Iya lah ndak. Sijine piro? Ada harga ndak? Kok aneh. 150 ndak cok Mesti kan iki warna. Iki tiga suto sutonya. Sutonya suto. Ora mah wetenge kok dikrop top nek wonge. Pak iki sedeng awake. Iya, tapi wetenge. Jadi mengon ki lho ning sore iki wetenge iki. Soalnya kan maksudnya kan dia perutnya sekarang tuh menjulang tinggi, entah mengapa. Jarene bunda aku, jarene Om Toyok, wongnya jadi lemu gara-gara bunda. Tularan aku Mbak Ene aku ki lagi roh Mas iki ya tak browsing iki lemu gak penyakit menular. Menular ngene lho, kan kamu suka nyemil-nyemil. Mah, sing seneng ngemil mah dekne mah bae yo. Wak angin itu kalau bunda cemilan iki langsung wak. Karena kan dia bukan perokok, jadi ini kangkemnya ganyem ya. Amanah ya udah bener ya. Iya. Terima kasih Mbaknya tokonya. Bunda deh ini tuku BH salah dewe guys. Saya sapa orang tanya aku. M to M. Wong nek pengeyel kepada diriku itu mesti untuk batu nih. Sesat. Aku ngomong ndang, kok tak golekno aku ndang. Golekno sampai saiki udah mbok golekno. Wis, ngenteni kowe kesuwen. Teko-teko ora sedeng. Kita unboxing not komplain. Ayo Mah budal. Ayo budal. Jam piro Mama? Iki jam 10 seperempat. Ayo. 10 seperempat iku langsung mamamu tinggal di SMP. Sampe jam piro? Lah aku tiba kon ninggal. Iya kabeh. Lah wong anakku membutuhkan video mamaku munggah. Bis kok malah. Kuwi ada yang membuat pemirsa itu nek melihat langsung kepo. Kenapa mama sih ada numpak bis nih? Pira? Sik kakak dulu. Ngene lho, mama sesi pure. Mutung balik ning Pati. Iki enek apa? Piye, Pak? Ya wis berarti gak usah dipapak ya. Ya ora ngono. Lah jadi kene. Piye lah? Iki ndek 11.15 sih. Terus saiki. Dia mau mulai kayak krungu kayak kok nganu dah
Jam 10. 10 piro? Saiki dina piro? Dina apa? Dina apa, Mah? Selasa. Selasa. Di 11.15 ya. Pamitan mbek bayi, guys. Apa? Ayo kembali rumahku kowe. Hah? Kon balik 11.15 itu ae. Engko nek anu tak telepon nek dhewe wis jes ngono. Ayo Dek, melang ngeterang mama kabeh. Tapi yo sewarna ambek diis nang kaya. Iya. Ngono mbok kan terangan kabeh. Bune saiki PRM karek golek hijab. Iya hijab sing Nah, hijab mendingan langsung ane toko ae ndak, ben iso ngecokno. Daripada aku kan itu ke sampai Salwa tuh. mesti. Lah kan sih gak poso sampai Salwa. Hubungannya apa pas gak posen dah? Maksudnya kan kowe nek emosi mbek wong iso ngombe. Astagfirullahaladzim. Sliding gak apa-apa. Wow, mistis. Ya wes guys, Dari coba poso kan kata. harus menahan segala Wow. hawa nafsu. Ya dek podo ada tangan mbek tanganku. Aku yo biru. Iya iki mbok kena opo iki? Aku yo gini gini. Ke aromor. Aku udah ngene iso kok tak guguh dah Iya bareng-bareng. gitu. Setane gugoh ngene apa nih rangah malah boncet. Gugoh ngene. Ki jare wong biyen nek tapi menurut ilmu kedokteran ki jare enek Pembuluh darahnya pecah. Pecah ngono jarene. Tapi aku perasaan ora pecah kok mesti gak ketatap gak apa. Mbah lah. Ya wis sesuk Pokemon Bunda engko bengi tur kene ya. Ngancani aku. Ambek engko esuk ngono kuwi aku ya rada gugah. Engko tang aku ya karipan. Saya kira sekolah engko. Ya tolongin. Tolong banget ini komprominya ya. Ayo yo, ngeter mama yo. Ayo. Ayo, Dek. Berarti kok nek disatukan kan sing lanang motifnya lerek-lerek sing itu bunga-bunga sedikit. Tekak sing Kak nyiram. heboh ngono ki. Sing tidak serasi itu kita. Serasi mah. Oh, maksudnya kan beda-beda. Tapi satu nih. Satun coklat kabeh. Iya, kabeh coklat. Berarti kan celana coklat. Enggak tahu. Enggak, kok repot kalau kanu sarung. I don't know. Kowe duwe krem sing kan apa? Ayo Duri mahogani. tanggaku. Semua yang di sebelah kiri kan duwe. Ayo naik tanggaku. Terus kayak mau lagi. No rewel-rewel oke? Tinggal mama. Oke. Look at. Look, Mbak Repa. No rewel-rewel oke? Bangun pagi bangun ya. Terus guys, seperti biasa ya langsungan menunggunya itu di sini. Karena base-nya nanti dari sana. Oke. Base-nya kok saka kono. Makanya nungguin yang kene. Bosen ra bosen diingi yo ngono guys, kayak pas balik kan yo ngono aku ngising iki Pak yo ngene iki anggere setiap nenggone ngene kok iki bisa terjadi ning al mama iki yo wis kudu ngising nih guys Mas Sam Wis tak kodok-kodok malah coba kodok. mesti anggere apa kasih emang ning omah yo kaya ngising Memang tak. Anu yo iso iso. tuh kan Wis tak tampung-tampung. jam piro mah bisa 11. 10:30 kok kono Ke terminal. ada terus ngamun. Untungnya udah jengit lampu. Udah bis guys, ngono apa jenenge nggo ngomong balik. Sesuk ya mama apa sih? Numpak bis nih. Enaknya Pak Bes kok, Pak. Aku udah ngantuk nanti satu. Iya bener, daripada mak motor ngantuk geblak kan. Keren mbak bis penak. Lu masa iki tiketnya? 60. Tiketnya saiki 60 guys. Ya mesti enek munda, aku kadang yo enek medune karena ya tergantung situasi dan kondisi. Biasanya Apa lebaran gue nah api lebaran ini biasanya di apa munda guys karena adanya kepadatan penumpang dan oyok-oyokan anggon ngono. Aku lah nek malam kan Pak bis niku yo gonta-ganti regane. Jadi gak selalu pasti. Kok suwi mah? Kurang teko guys. Hati-hati ya mah. Mana wis tau kono kabari ya. Iya. Hati-hati ya, oke.
Bye bye. Dadah mama. Mama pun dadah. Ayo. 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 Ayo Nendi emang. Pun boleh ikut. Engkau ambil berkat, keroyokan berkat. Kan tak papat. Engkau untuk papat, ini kan bawa 4, bawa iya pulangnya iya 4. Dang. Adek, dang kasihan bunda sana. Ambil bunda ambil adek. Pinter engkau tak boleh nokle. Dang. Iki loh, iki bawa. Hah? Gak pakai hijab gak apa-apa. Banyak teman-temannya. Kalau iya ada sih. Kucingnya nih lah. Nggak baju mana lah. Jang. Apa Mak? Dia aneh. Dia siapa itu? Di kelambi. Dia ganti kelambi. Ih, raposo ye. Ih. Raposo ini kan. Lah pada pakan men. Pakai baju sing dawa. Bunda di. Pira, Dek? Ndi delok? Soteng aku. Atik akeh men gawan Hanam. Lah kan papat untuk iki. Lah iki ana wis gawa telu. Lah kan kene iki gawane 8, Mang. Syuh. Iya. Yo. Tapi ini kita pindah untuk mentah-mentah sih. Lihatlah, unboxing aja. Masuk. Wih. Siapa yang ini ya? Maunya. Engko di mameng kok baru buka. Ada mandi sik. Wis bar mandi soalnya. Ini bunda ya, mentah ya. Wih. Untuk Jangan ya. mentah. Jangan ya urip kok untuk mentahan. Nah, seneng aku untuk mentahan sini deh. Daripada untuk telesan. Telesan kakak pangan bas ya. Wow. Jangan apa gini? Mbah jangan apa iki jangan. Please ki buka nek ki mie aku tak pangan. Ah, enggak mie yang ku kira. Mau yang kukira. Kukira iki ya. Iki tebak-tebak kulit manggis ya. Kuwi seret. Yang cukup no kunte apa? Awas. Iki nek namanya kok rapet meneh sak jane isine apa ya? 1 2 3 Ya, aku ya. Ada untuk mentahan kabeh, Bunda. Berarti Lah ya ora bejugokno ndak sing mentahan. lah kuwi tak cukup nang ngene tak kei. Lah ya kan juga ono nasi mentahan kabeh Lah kan Bunda. pinggir aku cukup Wow, nasi goreng. Kepiar. Dah kok benteng dah. Oh, sego goreng ya, Nak. Jelas sego goreng aku. Ya wis kegoreng loro. Kau ning ngarep ning warung golek dhewe kuwi ning kono. Wah, iki mentahan. Hah? Apa iki? Teh lemon madu. Iya anyar baru. Iki aku ki ya. Seneng iki ya. Ayi pengen gak Yi? Pengen jangan. Apa sego goreng? Jangan ke atas nih kan iki to. Tahu dah. Nah, tahu nih. Nasi goreng. Kita Kok tak juni juni sih. sapa? Kali juni. Hah? Kali juni. Gak. Emang bener untuk konten berapa menit? Yo saiki tak ngono musik dongkleng kok paling kok dubbing. Kan maksudnya kaya nek di roll kan yo juga monoton kan. Ini
Dapat aku tapi maksudnya enggak sing banyak gitu. Status. Ya 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ketaman wong-wongi maksudnya enam, kenapa mentahan nih karena wong-wongi kayak enek pama sibuk. Terus paling ngono juga banyak kegiatan. Dan Jadi ki juga nek kakean sego kuwi nah, mubazir. Malah bener ngono guys menurutku. Jadi ben nek paman mentahan kayak ceramana mie, terus mari ngono apa nek arane endok, terus mari ngono minyak ataupun jajan-jajan mesti kepangan. Tapi nek mau kakean sego, Dan cilik iki yo seneng yo. Iku pokoke kowe kakean sing sego. anu lho yo, maksudnya sing mendeklarasikan piye carane cahe ben gak tukaran. Wis. Kakean tukaran gecek cak wis ngomong kene mbane. Kakak diri yang sangat jahat. Diri yang sangat kejam, pemakan anak kecil. Jadi film Reva adalah kakak tiri terkejam di dunia. Indah, tapi cocok canda. Besok mama mulai. Iya, ayo digawe lebam-lebam ngono. Iya, tapi kaplok isik kan lebam. Gak usah ya. Tapi apa? Dan nek mama om toyo aku udah gak selera ataupun piye. Aneh sih kan cek ini. Iya. Oh, ini telur dadar dan apa ki kacang itu tumis. Iku bocil-bocil dari nek mah mangan dari tak gua nggak usah. Ya mamamu iki kok nugget ya, Dik. Dik napan. Lah yo tak klono cocok nggak usah. Pengiritan. Empat. Lah kan kakak tiri yang jahat. Kok tiri kok ya nemen-nemen yang kalah. Duh. Tiri itu harusnya seperti di dongeng-dongeng. Kerjanya seorang kakak tiri. Bukan hanya ibu tiri dan bapak tiri yang jahat, bro. Kakak tiri kan gue tahu. Gue ngeneknya kasus. Yang satu ya. Iya nanti kok. Nanti kok. Mesti mbok sapa kok sing gelem kok nek gak gelem tak terorene nek. Terserah deh. Ya. Terserah. Bunda juga ono lontong ning kamar Ayi. Ketok iki main nek sayure to, dipanggil lontong ketoke masuk sih. Ya. Dek mubeng ae dek kok kitiran. Ora tak adus-adus. Bunda tak ae salin sing. Wes to Pak, sabar Pak kowe iki. Aku sabar. Gak sabar tak gua kabeh lho. Lha iki mung sampe mbok cicek. Mubeng ae. Lah nggih ae kok kan baru. Lontonge ning ndi gone? Lontong ini gini kok. Bu, wes Bu. Kono lontonge karek sitok. Ngono Bu jenengan nek muni. Iki nek ketaki sih. Tak iku kok. Bu. Jare jenengan mah telu Bu sitok tok iki. Tak pangan ndak nggo sarapan. Wah. Tukune telu. Dipangan bayi setengah. Tak pangan aku siji setengah. Wis kayak kene sik, kene sik. Terus mari ngono, iku gudang digoreng enggak? Enak. Goreng, Pak. Iya, Ning kene. ngene. Kok terusane makan-makan bersama. Lah kan aku tuh sarapan. Yo siji setengah. Heeh. Emang utuh ra tekno kabeh. Iki aku ki lho duwe jangan ki lho. Iya wis tuh. Ketoke kok masuk. Dibatekke iki dibatek ta. Aku wis iki. Iya. Durasinya cukup. Wes. Ya wes, oke. Karo, morosik rono. Aku ngenekan kae. Dono sik. Dudohno wonge ben ra. Adus. Mubeng kok kitiran. Kemau wis adus ya. Nanti ya. Iya, ancen jeburek jan. Ibu adus nan brai piki-piki tok wi. Guys, guys, ini adalah hasil dari berkatan malam 29 dah. Oh, malam 21. Oh, ngono. Langsung untuk judul, langsung dadi nganten ijab wis bar. Lah, sing apa, Gak Mbok? usah. Sing apa, Mbok? Apa berapik aku ki Oh, sapa? gak usah golek Aku iki kan enggak udah Mbak Sari ya. Aku ki lali nek wong iki saiki kan mesti bojo ya. Dan wong kan mesti kan ngene sing nggone sing lingkungan sing wis dibojo kabeh ya. Mbak Sari titip sing angkatan laut sing bujang siji. Tingrekno. Ini kene iki ya wis duwe bojo kabeh lho, Dok. Cayu. Aku langsung, oh iya padha karo bunda ning kan ya aku yo ngono. Terus aku ngene, menawa Mbak Sari nek adik-adike kono lho aku yo ngono. Masuk. Terus Mbak Sari langsung, iya kok tak golek-golek dari solong-solongan.
Sudah ya. Udah Pulang dulu ya. mulai. Oke. Bye. Papa kok kene? Engko nek gak bertemu. Yo aku ya langsung buka Bukakno ya Bunda ya. Yo. Yo. Kowe iki setanen kon jajal kowe ya jajal pas ora? Jajal. Yo jajal. Ngono mek. Kowe ngono pira bom kok ngono ya mboke wangi ya ora. Anak tiri ancen kowe iki. Digoncengno bundane. Ancen anak tiri dah gue deh. Sudah mulai dah. Anak tiri yang tertukar. Sudah mulai. Dia tak mulai kata keruput masih. Iya, my darling, I love you guys. I love you. Sedang tak kok isi. Guys, ke bakal lanjut lagi. Terima kasih.